Lho guys, iki petugas sampah. Petugas sampah. Iki tuh, iki sampah arep unggahke nang bis apa piye? Lho guys, iki wingi tak semantake sampah kok renek anu tempat sampah lah iki tempat sampah arep diunggahke nang bis iki. Sampah semene gedene lho guys. Iki jan. Kaya ngene iki carane kaya ngene iki yo ngrepotke petugas to, guys ngene iki. Oh. Oh guys, ngene iki, guys. Pokoke iki nek aku ya ngene iki. Cari muka, guys. Golek rai. Oh, diresiki kabeh. Padahal dek mau sambate wetenge mumet, sirahe mules. Lah iki dadi petugas sampah, guys, saiki, guys. Oh, iki ya tetep diresiki nek bareng ngetrip iki gen corone ora munggah. Ayo ditonton anu, guys. Disidakne jero bis e. Kaya ngopo iki. Tonton sik iki. Lah iki enek roti barang iki, guys. Sidak. Iki enek Susilo, telepon. Oh, jerone sidak sik iki. Oh. Apa Tak bro? sidak sik, guys. Oh, kayak cah gemagus lho. Enek aku lho diresiki kaya ngono kae. Wis ngono kae. Nek aku renek ngono ya langsung mulih iki mau. Oh. Oh, ngene iki. Wah. Nek aku kan gen ketok sebulan pisan jadi karyawan prestasi, guys. Oh. Ngene iki lho, ngene iki. Terus dilinkas di sapu, dipel ngono iki, guys. Calon dadi karyawan prestasi ngene iki. Oh. Nek mumet anu Mas, diresiki sesuk wae. Penting sampai pun boten enek aku. Engko tetep nyuwun tapi anu niki keluar sih. Di anu diresiki sesuk wae, iki istirahat sik, ngombe obat. Ndang priksa. Obat mawon mboten sate suntik. Nek bar sambat ngono. Ajeng pilek ketoke iki. Nah, kowe iso dienggo leren sik. Engko teko omah rasah nganu bojone sik, Mboten Mas. langsung istirahat. Iki piye lento iki? Enek aku ngono terus pura-pura Sregep ya, Mas. sregep iki piye iki? Bonuse mengke mangimbune kula mawon. Nah. Kula boten sakit Lah iya. cairane, Mas. Lah iya, iki piye? Kula mawon. Jan iki kok nek ora ndang golek obat ngrepotke petugas tenan lho Mas iku Mas. Repot ini niku kejiwaan Mas. Lah iya. Piye bocah iki? Oh, teko njoba aku metu ya isih kae, guys. Tuh, isih nuwatani apa-apa kae. Wis kowe tok nganu terus. Oh. Lampune sengaja diuripke, guys, gen ketok tekan jaba. Nek ora dituripke ya kengko turu kengko. Oh. Kayak tempat sampah iki mau sire arep diunggahke tapi ora oleh iki mau. Gen yang ngisor bae tempat kuman, tempat sampah. Isik siji mau ngombang-ngombe wae ketoke wetengmu kembung kowe engko Mas ngombang-ngombe ae. Telak Mas. Kayak mau takon ndang mulih, takon istirahat sik engko timbang dadi gawe nang omah Lah mah. kuwi angger pokoke angger tip terusan ora mulih terus masuk angin Nah, alasane. lah iya. Gur suwe ketoke ora anu kuwi lho. Engko sing disalahke aku. Lah nggih. Kok angger cak mboten mulih ngono wis ngono kuwi ya. Dikira tenagane diporsir. Melu kerja rodi, Romusa. Romusa.
Nah, kon leren sik diteruske sesuk. Mana ragamu? Istirahat. Tuh, guys, iki lentoe ceritane loro, iki mau takon istirahat sik, guys. Ngono sik ya. Oke, oke.